pisan kok adu-aduan. Awitane ya ngedoh barang ya nyerak barang nek kekancan kuwi ora kok nyerak Iya. terus. Iki mau tetembangan apa tembange apa jenenge? Apa to aku ke ora patek krungu kuping kowe ora Wah. krungu. Wis, Ah iya karena wis wong tuwa. kuping loro. Sing siji ora cethok. Ageseh kok kupingmu kok. Aku kuping loro kok geseh kepiye? Ora ngerti to jenenge tembang iki mau. Kupingmu separo ki beda kok. Masa kupingku kok mung separo beda kepiye? Ah, kambil apa? Ambil, Gori. gori. Lah iya to. Sing kiwa kambil, sing tengen gori. Kuwi jenenge Ketok iki kepiye? sing jenenge kuwi geseh. Iki kepiye to iki? Hah? Iki kepiye kok? Iki sing gori. Gori, Nah. Kambil. kambil. Nah, sing kene gori, kene kambil lak geseh. Iki kepiye to kok? Mbebing ngomong tuwa ki. Beda karo nggonku. Oh apa? Adi tes. Telo. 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 Sing kene telo padha. Iki ora geseh. Pakel. Pakel. Ora. Hah? Kok dadi aku garek nyuara etok suarane dhisik kepiye to kowe iki? Apa le bingunge wong tuwa? Ayo pancen iki mau aku lewat kuwi mburene yo krenuk dol kuwi. Mau. Heeh, kuwi kewane. Atas kepiye? Kewane do ngejak aku ngampirke mule. Heeh, ampere piye? Ah kuwi sing wedhus cilik kuwi iki. Piye? Tindak, Lek. Tindak, Lek. Ngono kuwi. Ora kae iki. Kepiye? Mendelik. Anggep iki tak le. Iki mau wedhus. Wedhus. Ah sing jaran. Tak takon. Apa? Ning Piye? mburi kono ki mau. Heeh. Kuwi ana jaran karo tikus. Jaran Do mlaku tikus. bareng. Ayo. Aku tak takon. Nek buntut jaran karo buntut tikus ki dawa ndi? Ora. Tek kowe iki mendem bako apa mendem kecubung? Nek nandi-nandi iki buntut tikus karo buntut jaran ki ya dawa buntut jaran. Nalari kepiye to kowe iki? Nek kidul kuwi mau ki ora ki. Ora kepiye kene. Buntut tikus karo jaran ki dawa buntut tikus ki. Apa takono cah cilik iki nek buntut jaran karo buntut tikus ya dawa buntut jaran. Sing weruh ki aku kok kowe ngeyel. Buktine ana kok. Buktine ana kepiye? Buntut jaran ke mau ki unine dawa, nyatane gandul. Iya. Ning dhuwur ming gandul. Tetep dawa buntut tikus, wong buntut tikus keser-keser tekan lemah ki. Walah, kowe iki jare. Bebingung wong tuwa ki. Alah. Lah, tenan kok. Buntut tikus karo buntut jaran ki dawa buntut jaran wong buntute jaran ki ming gandul. Anak saiki pamane jaran ki le turun lemah, serah lemah dawa ora kuwi. Hah? Jaran ki turun lemah buntut. Iki takon meneh aku. Piye? Iki nek pancen kowe pinter. Aku tak takon iki gandeng wong semene iki dadi seksine kowe. Ayo. Nah, aku tak takon kepiye carane wong kuwi iso mbedakake kae sedulur-sedulur kae do ngetingi ibadah kae. Ah, ngetingi ibadah ngati-ati oleh munyauri. Sing wong iso kowe iso mbedakake sing wong kokean dosa karo sing wong setitik dosane. Le mbedakake piye? Lek sewong. Randi dosa. Heeh, sing seru ya omong. Nek Sing sing wong randi dosa, Sing dosane setitik sing dosane sithik, piye? ibadahe apik, Ibadahe apik sebab amale apik, heeh. terus tingkah lakune ya apik, ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Kuwi dosane mesti setitik. Sethithik. Ah sing dosane akeh. Sing dosane akeh ya kuwi sing uripe ugal-ugalan, Ah. ora genah, Ah. colong jupuk. Ah kuwi wis mbiyen. Kok wis mbiyen kepiye to kuwi iki? Nek kuwi wis mbiyen. Mbiyen kepiye? Kuwi le bedake ra ngono kuwi. Ale bedake kepiye kene? Kuwi aku nek sinau ning nggone Pak Guru kae ya le maringi pangandikan ngono kuwi. Le bedake sing wong kokean dosa karo ora ki ngono kuwi iki bedane ra kuwi. Ah bedane kepiye kene? Nek sing wong kokean dosa ya toh. Iya. Sing wong kokean dosa. Sesuk nek mati, Nek mati, le bedake iki sok nek mati. nek mati. Nek wong kokean dosa kuwi iki engko dipikul digotong wong pirang-pirang kae. Iya. Ah, terus mujur
kae digotong sirahe ngarep lebokke ning keranda. Kae nek wong kokan dosa iki wong pirang-pirang ngono kok. Kokan dosa. Kuwi lak abot to wong Kuwi digotong. mujur. Digotong wong pirang-pirang iki lak tek abot. Ayo abot. Abot kuwi wong Heeh. pirang-pirang. Kuwi kokan dosa. Nek sing dosane sethithik beda. Bedane kepiye kene? Ora dipikul. Aku ora dipikul. Aming digendong nganggo jarik iki lenggawa mujur ngene iki, lenggawa malang ngene iki. Malang ngene iki? Heeh, ora mujur ana ora lenggawa ngene iki. Bacah cilik kae bayi kae. Ayo. Buktine bayi kae iki nek takono ibu-ibu kuwi, Heeh. nek ana bayi sing seda, Iya. ditimbali Gusti Allah kae iki ming dijari ngene iki terus dilenggawa tetep ngene iki. Malang Ora lenggawa iki. kok sirahe lak lenggawa ngene iki. Alah kok ki aneh-aneh. Kuwi cah cilik lah rong akeh dosane. Aki Ayo. lenggawa dipalangke ngene Oh iki. dipalake ngene. Terus digawa ijen kuwi wijih kuat kuwi dosane jek sethithik. Cek titik. Heeh, dadi sok kowe nek mati aku kudu digotong wong dosane akeh. Alah. Mikir pati. Ora-orane nek ora ana lowongan mayit kuwi iki. Hah? Heeh. Ah iya kok ya. Nek kira-kira ya iki nek nggon bab mati ngono kuwi ya. Ah saiki tak takon Ah, meneh. piye, Iki piye, bab piye? mati. Gak mati. Bab mati wong urip iki kabeh golek ganjaran. Golek ganjaran. Dinggo sangu lantaran sowan sing Maha Kuwasa iki golek ganjaran. Golek ganjaran ya. Iki sangune wong kuwi iki ya werna-werna. Hmm. Nah, wong iki werna-werna. Sanguning pati. Iya. Sangune wong urip. Nah, saiki aku sing tak takon. Sing digawa wong mati ki apa? Sik digawa wong mati. Heeh. Nek pancen kowe iso tak tukokke apa kono ki mau sontol. Sing digawa wong mati. Heeh. Tumindake apik. Mindake apik. Terus ngerti ganggu. Heeh. Ah, Sudah kowe kaya, meneh. loh, aku Wis meneh kepiye apa? to kowe iki? Kuwi nang pengajian kono ka kowe iso ngrungokke ya, Kang. Kuwi ya to yu. Nek sing digawa wong mati kudu kuwi. Apa? Ora kok amal ibadah wis biasa kok ngono kuwi. Ayo, yo apa nek ora sing digawa? Sing digawa wong mati, Ayo. sentir, lilin, Wong mati kok erek, oncor cilik. mosok wong mati kok gawa ana sentir ana rek, ana lilin Kowe kok maido jajal kowe nggawa lilin kae, digawa ngene iki go mlayu lak liline mati. Ora. Iki Kowe nggawa sentir, terus digawa wong lewatku ngene iki mati. ora iki kepiye to kok wong mati gawa lilin barang. Sing ngomong wong mati nggo lilin sapa? Aku lak le takon, Iya, sing iya. digawa wong mati apa? Walah, ngono aku lak ora ngerti kepiye maksude iki. Sing digawa wong mati apa? Ah ngerti ku nek Aku wong lilin erek ke sentir cilik ngene iki digawa ngene kena angin ipit-ipit mati. Walah. Ora, ya to ya yu. Ah, kowe iki tuwa bodoh. Kowe dipitakon apa saiki? Wes, aku duwe pitakon iki bangsa bahan bangunan. Oh iya, sapa penune? Nek nang toko bangunan ke lak ana bata, ana Gendeng, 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 keramik. keramik. Heeh. Terus apa kuwi? Saiki basa Jawane keramik apa kuwi? Keramik kok ana basa Jawa. Ono basane Jawa wis. Yu. Keramik basa Jawane apa yu? Plastik. Hah? Plastik. Lah pokoke tipis, cilik-cilik tipis. Ah, utuh kuwi jawabane. Kotak-kotak Ah, putih. ora. Lorek-lorek. Ah, kuno kuwi kuno. Apa kuwi? Keramik Heeh, basa Jawane. basa Jawane Heeh. keraki munyuk, mik ki ngombe dadi keramik. Ki munyuk ngombe ngono Ah, karemu. munyuk ngombe kuwi. Aneh-aneh. Ayo kuwi basane Ana Jawa. ana keramik iki basa Jawane munyuk ngombe. Ah, munyuk ki kera ngombe ki mik kok kowe iki. Piye? Basa ngendi? Keramik iki. Oh iya iya bener Oh, kok. iya kok. Jadi Piye? keramik iki basa Jawane kera aku? Hah? Munyuk, Wis kok munyuk. munyuk mie ngono to kuwi. Ah iya. Munyuk mik. Ah, kowe iki sok aneh. Ayo ora aneh kok kuwi basane Sik, Jawa iki. Iki njaluk tembang sithik. Iki tinggo seneng-seneng kok lagi guyon kok diteruske Oh, iya, ngene iya, iki monggo. ya. Iki kepengin waduh, yo ngganggu sedelo ya Pak De. Pokoke iki dinggo menikmati sesuatu hal yang dinikmati kene dinggo nyambut gawe. Ah. Anu, apa ya? Ya podang kuning kuwi ya. Heeh. Sik iki moyo ana pamundutan, ya saka panitia bener kok lho. Wah iki ya ana pamundutan tembang
Siji podang kuning, siji gelang kalung. Iya iki. Ya engko disragenke apa dikoki sak ngono lah, sak sing penting nembang. Nanut. Nun? Nun? Oh, bawa. Lah. Ora Mbak Ayu to sing suarane apik. Sepinten? Rone sepinten rone? Semen. Pinten? Najan wujud emong paksi agawe talining ronto alus manis ning mrak ati wis suwe nggon kula lono goleki si podang jenar ipo bunga ing atiku nyanding bisa dadi
ngentun ati, nyelehke pikiran. Heeh. Wong nyambut gawe iki sayah. Aku kudu leren. Mulakno wong iki Paman sabdo palon lan apa dene ya iki? panjenengan. Wah, nuwun Aduh. sewu. Wis rampung apa piye gaweanmu? Sampun. Sampun. Malah padha Wah. gojegan. Nggih, nyuwun ngapunten iki wau. Kadang ya resik-resik kebon. Sayah. Njur niki Kena wonten tetembangan, kena Nggih. gojegan mergo nggonmu nyambut gawe ning Palombo kene ya wiwit esuk. nggih. Ora padha lirwo to nggone nyambut gawe. Gaweanmu rampung. Rampung gaweanku. Kowe mau nyambut gawe apa? Ayo ngresiki suket-suket sing kiwatengen ke lapangan kae. Niku. Kelangenanku kabeh kok pakani. Wis durung. Sampun. Nah, aku lah gaweane ra kuwi. Apa gaweane? Aku. Heeh. Aku lah ming kon ngombeni sapi, dus, Ya. kowe lak pakani suket. Aku lah ngombeni anggere tak ombeni pisan sedina lak rampung aku derek. Nanging ngene lho, Nun, Paman Sabdo Pal. pripun? Saben-saben aku nyedaki kelangenanku, Nggih. kelangenan munyuk kae sing tak senengi. Oh, Saben tak pakani aku ki brebes mili. Kok kelingan kowe wae. Pripun niku? panjenengan yo nuwun sewu. Mangke riyen. Niki kula, Aku niki kula. duwe kelangenan. Kula urus niki. Iya, aku duwe kelangenan Nuwun sewu kula melu ngadeg nggih. Ora apa. Nuwun sewu. Panjenengan kok ngendikake kagungan kelangenan. Iya, Terus nek aku sapi saben nggih, esuk saben esuk munyuk kuwi tak pakani. munyuke dipakani. Iya. Munyuke Ning angger aku ngerti munyuk ki mau kok brebes mili kelingan kowe. napa kula niku raine ya padha rung munyuk. Wis to. Lah panjenengan niki lending dika iki. Aja kleru tampa. Sampeyan ning ndika tak baleni. Ya, Aku duwe kelangenan munyuk. iya. Aku sok kelingan leso makani. Iya. Munyuk kuwi nek tak pakani sok brebes mili. Iya. Aku nek munyuk yang brebes mili kelingan raimu. Lha apa rai kula? Aku mau ora kandha ngono. Angge tegese iki kelingan kula. Tegese kelingan kowe mergo wiwit cilik munyuk kae sing ya sing ngenehi kowe to. Oh, tegese Lah mboten. dadi aku kelingan iki mergo wiwit cilik munyuk tak openi. Nggih. Mergo aku seneng banget saben aku cedak kelingan kowe. Mboten mergane teke sampean pirsa le munyuke persmili terus kelingan kula niku kaya munyuk mboten. Ora Ya aja kleru tampa to. Apa menyalahan bos milik kita tetep apa piye? Ora tegese iki baguse iki apa aku ki baguse genah wong sak pedukuhan kene iki mpun do ngalem kula niku bagus dhewe lho Mas. Apa piye? Kula niku. Alah. Aku Ambok ditakoni. kowe kira wedhus ya bagus wedhus ya. Ambok ditakoni. Takon ana ya semaos. Bu, Pak. Wedhus kalih kula bagus pundi? Wedhus. Kae jujur. Jujur. Wedhus kalih kula bagus wedhus. Kula kalih wedhus bagus pundi? Wedhus jujur. Nah, wong dukuh kene iki jujur. Maka kowe Saiki tak takon. Nun, Kowe ngerti wedhus kae? ngertos. kertas. Nek ngerti wedhus kae, pipine nang endi? Wedhus. Iya. Amarteng pundi? Ayo pipine nang endi? Pipine ya ning nggone tenggene ngriku niku ning nggon sirah niku to. Anek kula pipine teng iringan. Kok ngiringan piye? Angger iki kalih mriku. Ora iso. Pripun? Aten Ayo pundi? pipine nang bokong. Lah kok saged? Kok saged? Ayo. Makeh riyen no, Mas. Makeh Ngerti riyen. dhewe to. Makeh riyen. Gak omongi. Iya, iya. Iki dirembuk. Sik, kok marep rono lho. Heeh. Ana wedhus, Heeh. wedhus kok pipine iso ning bokong iki. Ayo ora ketemu nalar. Ning aku wingi. Napa? Aku ning kulon desa kae kok. Ayo. Weruh e. Napa? Tak omongi. Sik. Piye? Wedhus kuwi dingon loro. Wedhus dengan loro. Lanang ro wedok. Iya. Kowe marep rono kae. Marono. Iki wedhus wedok. Heeh. Iya to? Heeh. Ngono kuwi iki nganu e, kuwi iki mbah kodho. Lah ya tegese pipine wedhus kuwi nang teng bokong. Lah iya. Teng bokonge nggih niku kok saged nggih. Kok teng bokong pripun to niku, Gus? ayo. Kowe ra yo ada sabene kok. Nggih, Nang aku lho ya wedhus. kula niku ya bingung kok iso ya kok.
Napa nganu Gus? Panjenengan ki aja. Gus. Napa PP-ne dipindah tenggan bokong napa pripun? Kula kok dereng so. Panjenengan ki ora perlu. sak gatekke wedhus. Ora usah ngrembug wedhus. Duh bagusé Damarulan ki jan buku. Bagusé niku kaya kula meh lho jenengan niku. Kok kaya kowe meh pit. Ah nggih. Alah begane minggat kula joki pasar. Tenan jan. Ya ngene. Nggih. Iki aku arep takon marang kowe sak. Nggih. Jalan konmu nderek aku ning Palombo. Nggih. Ana ngersane Eyang Sentanu Murti kuwi sak untara wedi. Kabeh pagawean ning Tegalan wis padha dirampungke. Sampun. Kang, Piye saiki tanduran? Pakai riyen, Gus. Piye? Nek nyandang penganggon kuwi sing bener kuwi dibenakke, kuwi dak mrebel kuwi. Nah, itu. Sampun. Wis rampung. Gawean kula niku kan macul kula desa. Iya. Kabeh pun kula pacul. Terus uritan sing ajeng dingge kidul desa nika, Iya. sing garing pun kula lep, pun kula rabuk. Terus sing tandur-tanduran tela niku pun kabeh niku pun kabeh pun don tukul. Iya. Pancen apa sing didhawuhke kersane Eyang Sentanu Murti? Nggih. Garap Tegalan tetanduran. Nek ditanduri wiji sing utama kaya dawuhe para pinter kae mesti sak mengkone digulawentah bakal lepanen bakal apik. Nah, bedara kakang kula niku. Ah piye? Anak nandur-nandur niku alah mboten tau dicori ra tau dilare. Ara cetha kok niku. Mulane kowe kudu gateke apa sing dadi gawean. Nggih. Kalau niku ra gawe Tapi nek ana apa-apa ya kudu manut. nggih. Moga-moga ya. Gambar Wulan. Kula ya. Agek padha ngopo karo Sabdo Palon lan Naya Genggo. Tak rungokke saka mburi kok rame temen. Niki wau nembe gegojikan ya. Nika Paman Sabdo Palon Naya Genggo menika anggenipun nindakaken kewajiban menika sampun rampung. Ngono apa Naya Genggo lan Nggih. Sabdo Palon? Niki wa nembe ngrembug menda. Mendane niku ki ajeng didol kira-kira payu pinten dinyang bakul niku nek kok kados tesih nganu mboten jubuh. Mergo regan agek murah ngono. Nggih. Ah, pripun wong wedhus mbiyen tukune 3.500.000 kok agek dinyang karo 0,5 juta. Bakti to kuwi. Hah? Bakti to pisan. Ah iya mergane kakang kula niki. Kakangmu piye kakang? Awang le ngarit niku napa nek sing dipakake kudune suket sing ijo to nggih. Heeh. Ah mboten nih. Apa? Ah wong suket dedak dipet diganti garing niku layon. Kok dhisik kowe matur ana ngersane Eyang. Pripun? Biyen wedhus le tuku pira? 3,5 Terus Saiki dinyang pira? karo tengah. Anak kuat wis tuna to. Niku doro rom anu Eyang. Ah, Monggo sak ngertos kula Heeh. dipun awis 2 juta nih. 2 yuta. Lho, sampean iki Sabdo Palon. nun, dos pundi? Ora wis suwe to melu aku. Sampun. Mbok yo Mpun sing dadi wong ki sing jujur. Kula- Sing persaja. kula niku jujur. Aja gawe-gawe. Kula niku jujur dinyang 2 juta. Nggih to? Iya. Niku dinyang 2 juta. Niku leres kok ngendikane baguse Damar Wulan niku. Ning kok matur Mau ngersane kondo Eyang. karo aku. Lho, lak wonten perkarane. Perkarane piye? Wonten perkarane. Lah, sing ngenyang niku lak nggih kalih kula kalih kakang. Iya. Ah niku dinyang 2 juta. Kula lak matur panjenengan niku lak dinyang karo tengah. Mergo kowe butuh bathi 500 kanggo kowe karo kadangmu ngono. Alah wong yo ming karo sedulur sing ngarit kok nggih hitung banget to sampean niku. Aku Mas. ki yo lek ngono genahe. Ah nggih, ha mbok yo. Ora kejaba kuwi si Sabdo Palon. Pripun? Lan kuwi si Naya Genggo. Pripun? Kok kaya mau le rame banget do seneng-seneng. Nggih, Kok kaya le bunga hatimu. nggih. Apa kabeh gaweane kabeh wis tak tindakake menapa? Pangestunipun sampun. Sawah kilen desa Iya. sing ngendikane panjenengan kapurih maculi pun dadi paculan kabeh. Iya. Sing kidul desa kenanduri pun dadi
kabeh pun kula lebabati sukete. Ya. Ah, tanduran telo sing pun tukul dhuwur-dhuwur pun ajeng metu babati kabeh pun rampung. Kuwi ya ora ngono kok. Tanduran sing Piye to? tukul kok babati kabeh. Lah, Aku rak tau omong lu kowe dawuh. nggih. Kejaba kowe takon amung tani ana ing Paluombo. Rene Paluombo iki kala mangsane ketekan pawungan. Nggih. Sing kurang edi digawe edi. Sing kurang peni uga digawe peni. Nggih. Supaya dadi sawang ki saya resep. Saya nyenengake ngono lho. Nggih. Niku sing dereng sing dereng rampung. Awong kula pun ngarit kesel, Gus. Ya. Niku sing dereng rampung Nggih, niku. malah ngaten Eyang. Piye? Estunipun kula kaget. Eyang menika rawuh wonten ing papan menika. Iya. Wonten perkawis menapa? Eyang. Boten kados padatan menika. Lantip panggratiamu si Damar Wulan. Uga tiba kosok balik. Nek mestine aku kang takon mundhut pirsa karo si putuku si Damar Wulan. Damar Wulan pirang-pirang dina yen tak sawang. Nek siang wayahe maem kaya-kaya ki ora ngrasake ecok. Nggih. Nek wayah bengi mestine kowe kudune ngasuh. Kowe tansah klisikan. Kaya dene kowe goreh. Ora jenjem. Kowe ana ing Paluombo kene. Sak temene piye? Nek tak sawang udakara 3 dina. Seprene. Kaya-kaya kowe iki nyimpen wewadi. Ana ing pribadi nanggap. Sak temene ana apa to? Mbok ya matur wae karo Eyang. Sapa ngerti? Nek ibarate ki wong nggawa gawan. Nek kowe iki kabutan. Eyangku bisa ngenehi rekadaya. Bisa ngenehi cara supaya kowe bisa nggawa. Damar. Inggih, ngaten Eyang. Piye-piye? Leres menapa ing dados pangandikanipun Eyang. Estunipun kula kepengin matur dhateng sampun Eyang namung wonten ing batos menika ajring sak mangke menawi menapa ingkang kula simpen menika kula aturaken dhateng Eyang nggih mangke menawi Eyang menika rendhong penggalipun menawi mboten tak menika ingkang dados ganjelaning ati kula. Damar Wulan. Nggih. Saelingku wiwit kowe isih bayi pun nang jabang bayi nganti kowe dewasa udakara 20 taun Eyang durung nate duka marang kowe senajan kowe iki tembunge ming putu lah ku ngrengkuh kaya dene putraku dhewe ora ana bedane Damar Wulan. Inggih menika ngaten ya. Piye? Ngeblak kemawon. Tenanipun anggen kula gesang wonten ing Paluombo menika sampun akhir dewasa. Iya. Wiwit kula alit dipun mulang muruk, dipun ulang aji jaya kawijayan jaya kasantikan. Dhateng kesanipun Eyang ingkang sampun kula tampi. Namung perkawis ngilmu ingkang panjenengan paringaken dhateng Damar Wulan. Menawi sak mangke mboten kula cakaken tegesipun badhe muspra. Lah kula gadah panjangka ya. Panjangka sang kepiye to? Panjangka kula menika ngilmu ingkang sampun kula tampi badhe kula cakaken. Kula badhe pados damelan wonten ing kutha Goro. Dadi sakwise kowe tak welek Jaya Kawijayan Guna Kasantikan laku kang utama kowe bakal golek gawean ing negara Inggih ya. ana ing Mojokerto. Inggih. Ing pangangkah Pikir kula sing tenan apa? menawi sak mangke kula saged dados prajurit tegesipun gesang kula badhe langkung mukti malah kepara badhe junjung asmanipun tiyang sepuh
bejo keluarga wonten ing Paluamba menika. Namung kula pitados menawi gesang kula wonten ing Paluamba menika mboten sarwi kekurangan perkawis sandang tuwin boga ya. Nyuwun pangapunten semelatur, Gus. Piye, Nyuwun pangapunten. Paman Sabda? Piye? Sabda talun. Kula sawetawis nderek mireng anggenipun matur baguse Damar Wulan kaliyan panjenengan ingkang pangangkah badhe tumuju ing Kutagara badhe Golek gawe ya. pados pedamelan syukur bage dados perjuwit ngoten nggih. Iya. Nah, niku kula dadi wong tuwa niku wonten rasa semelang ya, Gus. Sing kok semelange apa wae to, Pak? Sing Apa jeneng kowe ora percaya karo Damar Wulan? mboten ateges mboten percaya niku mboten. Lah ning opo? Sing jenenge wong maju perang. Nggih to? Iya. Niku ngadepi mungsuh. Mungsuh niku gamane niku mesti landhep tur ya werna-werna. Nah, nek wong maju perang niku nemune mung loro. Iya. Siji lara, cacat, werni-werni, kaping kali niku gedene tekan nuwun sewu, tekaning pati. Niku wah, kula kok ya Paman Sabda Palon lan Naya Genggong lan penginan ya. Estunipun perkawis menika sampun kula nam-nam. Saupami kula menika dados prajurit majeng wonten ing peperangan. Iya. Perang menika tentu wengis. Saupami kula majeng peperangan ngantos menipun pejah. Teges pejah kula menika dados kusumaning bangsa. Wonten ajinipun. Tinimbang kula menika gampilipun tiyang nem senengipun menika gelut ngantos demenipun pejah. Tegesipun menika muspro kados dene ingkang kados dene pati Nikodha ingkang boten wonten ajinipun. Menika eyang ingkang kula nam-nam kalian eyang kula nyuwun supados eyang menika paring lilah kula. Damar Wulan. Kula Sak keplasan eyang rumangsa kabutan. Ning sakwise eyang midhangetake kabeh ngaturmu marang eyang. Kacetha Damar Wulan darbe penggayuh kang luhur, Kenji. penggayuh kang becik. Yo mung ngulike eyang yo, ya. Kowe tekan negara Majapahit aja adigang adigung adiguna tansah andhap asor marang sepadha-padha. Nek perlu seneng paweh pitulungan sareng sapa wae kang butuhke pitulungan. Injih. Gusti Kang Maha Kuwasa bakal njangkung laku. Nggih, kula ngaturaken gunging panuwun ya. Kejaba kuwi Damar. Kowe jumujuga ana ing kepatihan Majapahit. Nggone patih Harya Lugender. Kula sak mangke kisah kula saking Paluamba. Wonten ing Kutagara kedah jumujuk wonten ing kepatihan Majapahit. Iya, nggone patih Lugender. Sebab ramamu ki mbiyen uga pepatih ing Majapahit. Kanjeng Rama Iya, ingkang sampun swargi menika. iya. Kok eyang boten nate ngendika menawi tiyang sepuh kula menika ugi Narapraja wonten ing Praja Majapahit. Eyang tansah kuwatir. Nalika semana saksedane ramamu wis timur banget. Sing tak kuwatirake nek kowe pikiranmu sing nyramblang teka kono-kono. Kowe banjur atrima rak kaya dene eyangku kaya dene ora prayoga. Yen rene titimong saiki kowe iki wis dewasa. Wis iso mikir endi sing bener, endi sing luput. Nggih menika malah ngaten eyang. Teges kleresan mungging kula sak sampunipun swargi Kanjeng Rama Maudara para lumin menika Ya. Narapraja lenggahipun minangka pepatih. Pepatih Teges ana kula ing sak mangke Majapahit. anggen kula jumujuk wonten dalam kepatihan tentu kemawon saged dipun tampi. Muga-muga ditampa. Inggih, yen ngaten Kejaba kuwi. Iki tambah.
menika sifat Iku kang saka Kanjeng Kyai Slamet iki. Iki kagungane ramamu. Patih mau doro kanggo Suwardi. Taman. saka menika dilaranipun Ramamu Rama Patih mau doro. Kok diling-iling ya? Eyang bakal iki. Saka Kanjeng Kyai Slamet aja nganti pisan-pisan pisah karo Angga. Iki. Sebab iku sing jangkung laku jantram. Muga-muga laku jantram aja menemani rumitku. Kanduk jangka bisa kasembadan pasti. piye sedaya pangandikanipun yang badhe kula estakaken sampun yen ngaden kula nyuwun pamit kula badhe nganti paman sabda palungga ya kengko sampun nyuwun pamit Ya. Sing hati-hati ya. Kula niki kepalung derek niki. Ya. Matur nuwun. Ya. Nyuwun pamit. Nggih, derek kang wayah. Nggih. Sing bisa ya le ngomong. Ngantos-atos wonten dusun. Nggih.